Sampun Ibu, acaranipun dipun mulai nggih. Ampun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh, para bini sepuh, panjenenganipun Romo Ki Haji Agus Salim saking Bojonegoro, Romo Kiai ingkang sampun rawuh wonten ing dalu punika ingkang boten saged kula sebataken setunggal ingkang tansah kula hormati. Bapak Ibu tamu undangan ingkang sampun rawuh, ugi panjenenganipun Bapak Pangarsa Desa saha para jajaranipun ingkang tansah kula hormati. Ugi boten kata lumpen para katan saking Jabarussalam Mayang Madu ingkang tansah kula hormati. Puji syukur alhamdulillah wa syukurillah. Wonten kalutangan dalu punika kula lan panjenengan sami saged nindakaken acara pengaosan umum dalam rangka Walimatul Arsy. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami wonten ing dalem punika wonten dalam keadaan sehat walafiat, amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalih selawat sarta sagungi salam Allahumma sholli ala Muhammad. Kunjing rasa baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para garwa, para putra-putra ibu saha para sahabat kinasih celahipun, mugi-mugi kula lan panjenengan sami benjang angsal syafaatipun wonten yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Para lenggah kakung miwah putri ingkang tuhu karahayon wonten ing dalu punika kula minangkani panata acara. Sumangga acara wonten ing dalu punika kita keperwakan katiwasan mustoka juah yuning ilahinun suratul Fatihah. Liridhaillah wa bi syafaati Rasulillah. Lahumul Fatihah. Matur sembah nuwun. Acara salajengipun niki waosan ayat suci Al-Qur'an. Wonten ing kalutangan dalu punika badhe dipun kaosaken dening panjenenganipun Ustaz Muhammad Fatkur Rahman. Dumateng panjenenganipun Ustaz Muhammad Fatkur Rahman kula sumanggaken, sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatin an khalaqalakum min anfusikum azwaja azwajan litaskunu ilaiha amin ayatin an khalaqalakum min
gunun ilaiha waj'al bainakum mawaddatan warahmah. وجعل بينكم مودة ورحمة أسأل lintas kunun ilaiha waj'ala bainakum mawaddatan warahmah. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Barakallahu lana wa lakum bi qiraatil Qur'anil Karim. Makaten maosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ngasampun dipun kaosaken dening panjenenganipun Ustadz Muhammad Fatkur Rahman kula aturaken matur sembah nuwun. Acara salajengipun doningi sambutan saking Sohibul Hajjah ingkang badhe dipun katuraken dening panjenenganipun Bapak Suyoto SPD. Dhumateng panjenenganipun Bapak Suyoto SPD kula aturaken sumangga nuwun.
Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantene rong jawab. Mantene meneng isiane. Pisan malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba. Hadratul muhtaramin kunjuk dumateng putripun Romo Kiai Haji Agus Salim saking Bojonegoro ingkang tansah kula taati saha ta'dhimi, ingkang kula hormati dumateng putripun pangarsa Desa Baring, Pak Kades, Pak Sekdes dalah saha perangkatipun, Pak RT, Pak RW, mliginipun Bapak RT 18 ingkang tansah kula hormati, para rawuh kakung Sumawana putri ingkang tansah kula hormati ugi, wabil khusus kru napa niki Jabarussalam nggih napa Mayang Madu legi berarti niki campur sari nggih hadroh dangdut wis komplit pokoke kula wawan rembak oleh Romo Yai tengriki pun pas ini ngangge gongso ngangge gong enten niki remanipun tiyang ngriki sok le gong nggih niki pun pas sangat iki insyaallah mangke nek wonten hajat malih nggih kula undang nggih insyaallah nuwun penyayine nek wonten sedasa Pak Bijing nggih pirawuh ingkang kula hormati saderengipun monggo kula dherekaken manunggu puja saha puji kunjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Karana kula lan panjenengan sami ing wekdal dalu menika saged rawuh makempal manunggal minangkani dawuhipun pepundhen kula Bapak Saridi SPD MPD ingkang dalu niki ngawonaken hamiwaha siwi saha mahagesutta keng putranipun inggih menika Roko Mas Teguh Prastio SPD ingkang insyaallah benjang tabuh 8 badhe melaksanakan ijab qabul makaten nggih. Sholawat sarta salam kunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang wonten benjang yaumul kiamah kita suwun so kita togo sapatipun so kita ditados umatipun Kanjeng Nabi so dipun panggenaken wonten swargana Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula minangka sesulihipun pepundhen kula Bapak Saridi ingkang sepisan ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan bilih rawuh panjenengan wonten ngriki kanthi mardika lembah manah so ngaturaken gonge pamumun ingkang tanpa pepindhan ugi bilih panjenenganipun anggenipun nyugatra panjenengan kirang nuju prana baik menika pasugatan saha pelanggan panjenengan kula minangka talang basanipun nyuwun agung ing samudra pangaksami makaten ingkang angka kalihipun sak bibaripun adicara pangaosan para rawuh sampun kundur rumiyin awit tesih wonten setunggal acara inggih menika bubaan menika adatipun tiyang Jawi tengeripun menika wonten warna rekta saha seta menika wonten abang kalian petak menika tandha yakti badhe ngawontenaken bubaan mantu ingkang pungkasan nggih menika mantu ingkang terakhir ingkang dipun wastani bubat tumplak ponjen makaten insyaallah mangke kula ingkang badhe nyarirani so kadang kula sepuh
nggih menika Dr. Andes Haji Muhammad Sugiran mungkin kang badhe medhar sabda makaten nggih. Ingkang terakhir para kadang para rawuh kula aturi lenggah pinar ingkang prayogi ngantos paripurnipun gati nggih menika wali matur aurus ingkang dipun aturaken panjenenganipun Romo Kiai Haji Agus Salim saking Bojonegoro sampun kersa kesesa kundur rumiyin ngantos mangke paripurnanipun pawiyatan makaten dalu niki. Makaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten saithik ning sempenting rata wekdalipun nggih nguber terus niki. Alhamdulillah dalu niki senaosa Jawa serati deres tapi insyaallah Jawa ingkang beto barokah fitini wa dunya wal akhirah amin. Ing akhiripun kula akhiri bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Atur salajengipun ninggih lerem utawi istirahat ingkang badhe dipun isi setunggal tembang lagu saking kru Jabarussalam Mayang Madu. Dumateng para kadang saking kru Jabarussalam Mayang Madu kala aturaken sumangga nuwun.
panjenenganipun Romo Kyai Haji Agus Salim saking Bojonegoro wekdal ugi swasana kala sumanggaaken sumangga nuwun. Jalani maca kitab Al-Qur'an Kumandang kang padha kadarusan tansah suci Yoga nguti ilmu agama Ayo ngaji ayo ngaji ayo ngaji ayo ngaji Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi sanna li'ibadihin nikah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Kunjuk wonten ngersanipun para kiai, para ibu nyai, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai-kiai, pengurus Nahdlatul Ulama, para kiai masjid, para imam masjid, para kiai musholla, imam musholla ingkang estu kula hormati kula mulyakaken, bapak-bapak pejabat pemerintah, langkung-langkung kepala desa, Pak Sekdes, sekretaris desa, dalah perangkat-perangkat sanesipun ingkang boten kula sebat setunggal-setunggal, langkung-langkung ugi ketua RT 18 ingkang kula wau dipun sebut kalih ingkang mewakili keluarga ingkang lumyaken, Bapak Ibu, para tamu undangan, kakung putri, para pengantuk-pengantuk. Oh dereng to, saya melek to. Oh nggih, tak kira pun ngantuk dereng. Para bapak, ibu, para tamu undangan, kakung putri ingkang estu kula hormati kula mulyakaken. Ugi para santri muda, santri mudi, santri putra, santri putri, santri awan ya santri bengi,
sing do sregep ngaji dalam rangka pernikahan dalu iki, muga-muga untuk ngilmu sing manfaat kena tinggu sangurip sangune emah bareng-bareng karo para petinggi. Pak Inggi kang pundi Pak Inggi? Kok dereng panggih Pak Inggi kula ket wau. Mangke pundi Pak Inggi? Kok teng pojok, oh nggih Pak Inggi. Ugi wabil khusus keluarga ingkang kagungan kersa sinten asmanipun ngapunten. Panjenenganipun Bapak Saridi SPD MM, ugi mantenipun Mas Teguh Prasetyo kalih Mbak Siti Alfiah ingkang mugi-mugi kairing donga kula panjenengan sedaya dados manten ingkang bahagia. Amin Allahumma. Rukun rumah tanggane cepet gadah momongane, cek iso mbungahno wong tuwa, mbungahno maratuwane, mbungahno kanca, mbungahno tanggane, mbungahno sapa wae. Amin Allahumma amin. Kanca-kanca Banser, kanca-kanca Ansor ingkang kula mulyakaken, niki luar biasa kula ngaji lek teng daerah jero-jero iki kok jek enek Banser, jek enek Ansor ngoten, atiku rasane ya ora bangga saithik ngoten. Luar biasa, alhamdulillah. Mungkin wonten Linmas napa Hansip napa-napa nggih sedaya ingkang kula mulyakaken. Tak terlupa kanca-kanca JPS Mayang Madu yang sangat saya cintai dan yang mencintai saya menawa para rawuh niki sampun jam 1:30 welas. Nek kiai ku senengen kok bagian waktu saiki oleh metu jam 12 munggah ora apa-apa, munggah ndonga mulai bayaran. Ha sing ngesakno musik kene ku pirang lagu awakmu? Ora kitung. Sampai suarane entek modele ora apa-apa. Salahmu. Aku wis teko kene orang dandang kok. Pirang lagu wis ora apa-apa iki aku ngaji sik, kowe mbok menawa urung mangan sik. Mbak Nana karo Mbak sinten sitoke kuwi lali aku. Mbak Dila, lek kudu nguyuh-nguyuh sik kuwi jedinge rono lho, sret rono. Nah, soalnya penyanyi wedok iki ora padha kaya lanang kok, Mbak. Lanang ngono iso dikareti. Anak wedok iki piye terusan Kang? Ya anjlok rono nduk. Aku mang bar rono kok diterno. Seret teko jeding. Wes tak tapke terus saiki munggah. Ngenteni nyonya nyanyi ra munggah-munggah sampai kudu ngetap-ngetap. Alhamdulillah wis lega iki. Para rawuh alhamdulillah dalu niki pinaringan sehat sedaya nggih. Mboten wonten ingkang corona. Wis ora ana. Kula yakin corona ora mentala nyokot wong bareng. Ya wong gone jero ning ngene nek wonge akeh-akeh esuk manas nang sawah, awan ya ning Tegal. Insyaallah wong kena panas ki ra gampang kena corona. Mulane berbahagialah yang kerjaannya panas-panasan. Termasuk sing kulino atine panas bering kuwi yo. Kuwi ora gampang kena corona. Alhamdulillah. Nggih. Pokoke apa-apa urip lek disyukuri mangke ketok penake nggih. Niki pun janjine Gusti Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ibu-ibu ojo lali koyo pengajianku muslimatan ngoten nggak Bu? Kapan ibu-ibu tuh ya ngono. Ben orang ngantuk kuwi. Mangke mbah-mbah nggih ngoten Mbah kuwi. Sik orang ngantuk kuwi kok. Lek ngantuk bahaya kuwi. Ngaji iki lek ngantuk iso disemoni lagune gethuk asale saka tela. Ngoten niku. Ngaji ngantuk bakal ketutuk saka. Lah, aja ngantuk melek. Amin Allahumma. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun mangke tasik kathah niki lagune selingane. Dadi ngaji sedelok dalil sedelok nyanyi neh. Bar nyanyi dalil neh. Bar nyanyi wedange teko. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Yes. Wes kathah tenan iki. Komplit iki. Dang gorenge sing urung. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun nggih.
Pun syukur nggih Bu nggih. Jadi wong kapan syukur nyukuri nikmate Gusti Allah niku janjine Gusti Allah bakal ditambah-tambah nikmate. Alhamdulillah. Urip sehat waras disyukuri tambah sehate, tambah urip gak patek duwe dhuwit kok gelem bersyukur tambah duwite, tambah penak. Duwe bojo disyukuri. Sapa muni tambah bojone mang? Tambah barokahe, tambah bahagiane. Alhamdulillah. Mila Bapak Ibu, niki lek teng dusun-dusun ngeten niki corona niku mboten krasa. Nek teng kota-kota niku sithik-sithik pandemi, sak sithik-sithik nganggo masker diperiksa. Kula mlebu mriki tak delok sitok wis ora maskeran. Malah bancere sing nganggo. Kota-kota niku alah masyaallah. Kadang polisi pun jek diprat-prit mawon. Teng mriki rata-rata pun lah insyaallah lek ndelok keadaane niki corona pun minggat barokah sholawat. Amin Allahumma. Pun ilang pandemi barokah maulid Nabi. Alhamdulillah. Mila ya kadang kala awak dhewe nggih dikenang-kenang Bu penyakit niki. Unik penyakit niki, aneh tapi nyata, nyata tapi aneh. Aneh. Penyakit niki aneh lho. Kadang ya nek positif corona ngoten nggih maklum Bu, kadang ora corona iso dadi corona kok. Wong kesandung iki bareng ya corona ngono ya iso. Wong kesandung kok corona, bayi lahir procot corona kok ya iso. Ya encen aneh tapi nyata. Ning ora usah geger, aja nyalahno kono kene, wis ora usah ra perlu. Sing penting awak dhewe syukur diparingi sehat, selamat. Wis muga-muga coronane minggat selawase. Amin Allahumma. Jadi mergawene lancar. Ayo muni bareng mergawene lancar. Ngibadahe lancar. Usahane lancar. Rasan-rasane lancar. Terus cocok. Gitu nggih. Mulane kula kelingan niki cek dikeki kenang-kenangan lagu niku wonten lagune. Mbak Nana jenengan pun kesel napa dereng? Tak takoki sik. Apa ya butuh ngombe sik apa mangan sik? Nek ngombe rasa kuatir, nggonku papat, aku iki kiai apian, tak wenehi. Milih sing ndi? Kabeh ora apa-apa. Wong iki jane ya tak buntel ada kresek. Jenengan nate pireng lagu ngeten Bapak Ibu. Corona, corona, lelorong geger donya. Corona, corona, tekane ra kondo-kondo, asale saka. Oh ya ketok ya apal. Sing kono Cina sing kono telone sapa to, Mbak? Bapak Ibu, niki donya dadi winginane Indonesia digoncang bencana, digoncang musibah. Rupane nggih corona, penggawean seret nggih to. Usaha macet, tahlilan ya. Pengajian ya. 2 tahun kiai ku ngapa-ngop meneh. Kabeh macet, sing pegawe nggih rata do macet kabeh kecuali pegawai negeri, mergo ya isih tetep untuk bayaran. Alhamdulillah sing pegawai negeri alhamdulillah. Ning ya padha-padha wong urip niku kadang ya penak, kadang gak penak. Wong isine mung sawang nawang. Sing kena corona lara sengsara, sing gawe lagu corona untuk duit pirang-pirang. Lah niki penyanyine saking pundi? Asli karangane ini lho Bu, budayawan saking Ngawi. Tanggane jenengan rono jret tukang pundi? Bobol. Widul terus Madiun belok jret rono terus Ngawi. Lah niku wonten sing ngarang corona, corona. Winginane kula panggih tiange dalam mimpi. Lagune kepenak niku mangke dimulekno. Sampun anu disiapno Mbak Nana niki. Saya tak jajal sik. Jenengan mangke bareng-bareng ya Bu nggih. Kersane mboten ngantuk niki. Pokoke sing gelem melok muni muga-muga selawase ora lara untu. Sehat waras alhamdulillah. Jajal bareng nggih. Corona, corona, lelorong gegerke donya. Corona, corona, tekane ra asale saka tambane turun mulane ayo waspada nulari wis mrono-mrono ayo kanca ayo
kakean dosa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Awal. Ayo mengenang Bu niki, muga-muga minggat ka Indonesia saestu. Amin Allahumma. Karek warase, karek sehate. Dikenang lagune tok. Corona tekane ra kondo-kondo tambane durung ana mulane aja sembrono nulari wis prono-prono ayo kanca sing padha waspada budidaya jalali karo tetangga. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki gayeng Mbah karo udut nglinding sore-sore corona tekane ra kondo-kondo iya mak grutu. Lah teng mriki sikire kan tambane durung ana ning nyatane sakniki urung enek tambane entah minggat coronane kok alhamdulillah berarti tambane teko ya sing nekakno sinten ya Gusti Allah. Wong kan mengusaha Mbah, pemerintah yang ngekei warning kon maskeran ini kan mengusaha lahir gitu. Nah kadang kalau maskeran gue ya ketularan mergo kabeh pun sing gares Gusti Allah gitu. Jaga jarak yo sae ning kadang jaga jarak ya ora kena diandalno. Mau ngomahe mencil ora tau petuk wong mati dicek yo positif corona. Lha gitu. Lah artine pripun? Oh memang bolak-balik niku ayo ndonga. Mulane ayo padha ndonga maring sing kuwasa. Nggih winginane jek nemen-nemene ya masker perlu, nggih to? Jaga jarak nggih perlu. Ijik ya perlu. Sampai salaman ae do moh lho wedi nek ketularan. Nggih napa mboten? Ijik tangan ngono ape mlebu masjid ngono kok kuwatir engko nek ora nggo masker ngabab lho. Kon mangap disemprot gorokane jos. Mila penyakit niku aneh, sing penting mlane ayo do ndedonga. Ayo ndonga kabeh ndonga, semoga-moga minggat-minggat saestu gak balik-balik. Amin Allahumma amin. Kul yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ibu-ibu, bapak-bapak ngono Mbah sing banter Mbah karo rokok rapopo kok Mbah wah rapopo ning ngaji sampai bar alhamdulillah pun niki tawakale digedhekno syukure gedhekno insyaallah musibah penyakit dilangi kare Gusti Allah karek enake karek nikmate loro selawate nomor 3 langsung ngaji mantenan iki jane sing perlu dituturi kang wong-wong loro to Mas Teguh Prasetyo karo Mbak Siti Alfiyah. Dadi sing ngrungokno ning kene jane iki ora patek penting dituturi. Nah, tapi masa pengajian ditekakno tuturi wong loro tok ya piye wong ditekakno sakmene kae iki ya rada larang dikontrakane. Mulane terus ngundang sampeyan ki perlune kok sing dienggo kontrak kuwi rada lho balik ngono Bu. Kok mencet to modelmu. Nah, wong urip iki kan mung ngoten niku to. Sakniki jenengan buah teng mriki, njing ben sampean buah napa gawe daun duwe gawe. Pak sinten niki? Pak Saridi ki ya buah ning gone sampean. Leres napa mboten?
kok saiki Pak Saridi ewah kok sampean Rabu wah lah sampean ewah ya Pak Saridi rame lho. Urip kan mau ngoten niku to Bu. Leres napa mboten? Nggih, ora percaya. Kula niku sering wonten tamu tenggen kula niku. Kadang nggih sing dituju Pak Yai Muhajir. Rehning Pak Yai Muhajir niki tindakan. Oh nggih, monggo. Lho, kok ganti ngoten sak mangke. Wah, luar biasa iki. Mancala putra, mancala putri iki. Iso mencolot rono bereng iki. Ndek mau sambutan sok ketonan saiki wah malih rupa. Luar biasa. Nggih, Ibu nggih, teko ndi iki mau ngajiku. Padha blangkonan liwat iso ilang ngajine. Ngoten nggih. Dadi wonten tamu niku jane badhe panggih Pak Yai Muhajir. Keranten kadang Pak Yai Muhajir tindakan tebih teng Kalimantan 5 dina seminggu. Wah, akhire kula to kepeksa wong mantu mbarep e. Zaman putrane sik cilik-cilik teng pondok, kula mesti nemoni, kula takoki, daleme pundi? Wah, kula mriku lho nggondang. Wah, boten wonten napa? Panggih Abah Yai Muhajir. Lah keperlu napa niku? Badhe ngrawuhke pengajian napa? Mboten, badhe nyuwun suwukan. Suwuk napa? Kersane jenengan gadah damel niku tamu kula kathah. Diparingi rajah. Lah aku ki ya pinter, saurunge tak gakno rajah ki ya tak takoki sik. Lah kowe iki kulino buah ta ora? Aku ya ngono. Lah kowe iki tak gawekno rajah sak-sak wong kowe ora tau buah. Ayo Mas yo rajahe 7 truk ndak ya ora nek sing teko. Lho leres napa mboten? Nah, tapi nek kulino buah, kulino teko anggere ndek dulur ewah kok teko, tangga ewah kok ya melok teko. Sampeyan sok mbene ewah tanggane ya melok. Dulure ya melok. Lah nek ora, wayahe kok mek apa? Lah wong ning nggonku datane tak goleki ora nyang. Mek apa? Lho nggih napa mboten? Lah kadang kala rajah niku kalah karo kenyataan. Wong donga niku mawon mandi ning kadang kalah karo kenyataan. Leres napa mboten? Lah contone kathah donga ya Allah Gusti dalu niki ampun udan, kalah karo udan. Padahal nyuwukno pirang-pirang dina lho. Lho nggih napa mboten? Niki wong karepe wong ya njaluke sing tapi kalah karo kenyataan. Lah kenyataan niku takdire Gusti Allah. Mulane jare wong Jawa nika menungso iki tinitah padha, jatahe sing beda-beda. Padha wonge jatahe ra padha. Ana sing penak, ana sing gak, ana sing sugih, ana sing ora. Lho nggih to? Lah wong bentuke wonge ngoten kok Bu delok, ana sing pesek, ana sing bangir, ana sing pendek, ana sing dhuwur, ana sing petani, ana sing dadi kiai, ana sing dodol tomat, ana sing dadi camat lho. Ora padha. Yo, nggih napa mboten? Lah, mila monggo lek kepengin penak enak nggih niku ngubungno karo Gusti Allah tepak ning karo tangga ya hormat tepak. Apik donyane, apik swargane. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Kembali ke laptop. Lagi mantane sing ndi to? Sing pundi Bu? Lho, mosok wis kelon wong akate sesuk kok. Oh, dereng. Wah. Dereng ngrungokno Mas. Pokoke manten Bapak Ibu ngeten. Kula niku wae wong Jawa kok. Jenengan sak menten kathahe sing rawuh lak nggih. Wong Jawa to? Nah, wong Jawa niku duwe pedoman kanggone mbah-mbah mawon ora kalah hebat karo wong Arab. Ora kalah hebat karo wong. Contone napa? Ndongakno manten ki wong Jawa mesti dongane kaken ninen mimi lan min. Lho kenek apa kok kon kaken ninen niku padha kaya agama mawaddah. Oh, wong kok senenge niku jenenge mawaddah. Bahasa Jawane kaken ninen. Mulai nom sampai tuwek, mulai anyar sampai sapa muni matek mau. Mulai nom sampai tuwek, mulai anyar sampai ojo matek to Mbah. Ayo sampai tuwek ngono iki yo. Niki karepe mulai anyar yo seneng, sampai kawak yo seneng, mulai nom yo seneng, sampai tuwek yo tetep seneng. Niku karepe wong Jawa kaken ninen. Leres. Mulane kakek ninen iki simbol rukun Bapak Ibu lho delok lho.
Ana manten ki sing rukun tapi ora jodoh, ana sing jodoh tapi ora rukun. Ki medeni wong. Rukun tapi ora jodoh, mulai anyar kobil tun. Kula tampi nikahipun mas kawin sandal japit sak sisih. Wis dadi bojone iki. Ora tau geger, ora tau krungu padu. Tukarane ra ono sing wong roh, oncen ya ora tau tukaran. Lho oncen ora jodoh, mara-mara gak dadi. Kathah mboten? Ora tau tukaran tapi kok ora dadi, oncen ora jodoh. Ha sing nomor loro kuwi jodoh tapi tukaran terus. Kuwi ya iso. Pegatan karepe ya moh, tukaran geger antem-anteman piring. Wah, sing wedok marane pengadilan. Tukaran engko didok balik mulih neh lho, sesuk meteng neh ngono. Jodoh tapi ora rukun. Mulane dungane wong Jawa pas tau kaken ninen-ninen karepe jodoh ya rukun-rukun ya jodoh. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane monggo niki ayo dikandani srana dawuh Kanjeng Nabi wonten sekawan mawon tak terangno muga-muga manfaat kanggo manten, manfaat kanggo awak dhewe manten kawak-kawak. Amin Allahumma. Soale manten kawak ki ora padha kaya manten anyar, Bu. Ya termasuk kula ngeten iki pun nganten kawak, anak wis 5 jane nek kabeh enek ngoten. Sing nomor 1 jek, loro jek, telu jek, sing lo 4 karo 5 kapundhut. Dadi kula niku anak 5, sing jek 3. Mantu lagi sitok, putu lagi sitok. Oh, ketoke sangane kiyaine jek nome. Wis dadi Mbah Kung. Kena apa kok Mbah Kung yang gerbengi merkungkung. Momong putu. Ya Allah, lho niki Bu. Dadi ayo dikanteni srana, tuwek manten kudu dituturi. Soalnya kadang manten nom iki malah ora perlu dituturi. Mas Teguh ngene iki nganten anyar, Mbak Siti ya. Lah ora mbok tuturi rukun karepe dhewe wong manten anyar. Leres. Lho mergo napa to? Mergo saking senenge karo bojo rung ketok bosene, karo bojo rung ketok eleke. Wong kelek kecut ngono manten anyar ya ora krasa kecut kok. Wong seweger, ora sikatan 3 dina ya di ngono ae. Lah sing krasa elek, krasa ora ketek ini lak mergo wis nganten kawak. Lah jajal ki sing wedok ratus 3 dina liwat serepet, nah sing lanang mambung terus iki sapi apa wong ngono. Wong padahal ya bojone dhewe lho. Mergo apa kok iso ngono? Mergo wis kawak. Leres napa mboten? Lah mulane wong Jawa ki pinter kakek ninen-ninen, enommu sayang, tuwekmu ya kudu sayang. Enom wae dipuja-puja bareng tuwek ndek putune ya kudu gedep seneng. Lho jagongan kergenek ning kamar, "Gong, apa dak?" Kuwi kakek ninen-ninen, "Apa dak? Piye ngene iki Gong, rimis-rimis ngene iki Gong. Hayo nang kamar dak." Nah, oncen kakek ninen-ninen ki sampai tuwek kuwi kok. Kamare lawang ditutup, jendela ditutup, "Gong, apa dak? Anak jendela bolong." Sumpeli Gong. Golek tisu disumpeli. Bareng jagongan mong piye Gong? Alah dok ya ngene iki wong jenis tuwa. Iya Gong tak rasakno cang ya beda Gong. Biyen bareng enom kok nganten anyar awakmu kok gagah blengah-blengah. Lir kadya beri prima. Nah saiki piye dok? Ilang beri-beri kayak ilang prima karek beri-beri nendok. Tapi jek rukun sak kamar, rukun sak omah iku jenenge kakek ninen. Mulane mantene iki ya muga-muga ngono. Lah awak dhewe kabeh iki sing rumah tangga muga-muga ya ngono. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan sere piring termasuk ansor. Ansor piring ketuane urung rabi. Rabi ya sor. Allahumma sholli ala Muhammad. Baik Kanjeng Nabi, arbaatun